Kala kadang-kadang mantu sowan ringgone mertua, putu ora disangoni protes, abong kebangetan. Lebar mbakun kok ora sepeseracan. Padahal namanya Mbak Kakung Mbak Putri ora ana kewajiban maringi nafkah. Ketika kok maringi sedekahan, ya niku nilainya hanya sedekah. Karena bukan kewajiban nafkah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kue talam bungkus kuning sing jawab salam muga-muga bisa meteng maning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin wa bil akhos dumateng akhinal kiram Bapak Kiai Haji Muhammad Nurul Yakin selaku PCNU Kabupaten Temanggung ingkang tansah kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram Romo Ki Haji Muhammad Furqon Masyhuri selaku Syuriah PCNU Temanggung ingkang tansah kawula hormati nuninjih ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Ibu Nyai Hajah Suad Jauharah MM ingkang tansah kawula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng Forum Komunikasi Pimpin Daerah Kabupaten Temanggung. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Agus Setiawan selaku Bupati Temanggung yang dalam hal ini sampun melaksanakan agenda berikutnya menika ingkang kangge jaminan adalah Ibu Bupati. Panjenenganipun Ketua Tim Penggerak PKK Kabupaten Temanggung, panjenenganipun Ibu Panca Dewi SH ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang kula mulyakaken. Wabil akhos kepada Ketua Fatayat Temanggung, panjenenganipun Ibu Hajah Kurnia Atiullah MPD ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng Ketua GP Ansor Kabupaten Temanggung, Ketua JMKH panjenenganipun Ibu Nyai Cika Miati Fakhru Rozi ingkang tansah kawula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng Ketua JP3M Ibu Nyai Hajah Hanik Maftuhah ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng ingkang kagungan hajat dinten menika Fatayat se-Kabupaten Temanggung, saya minta tepuk tangan dulu luar biasa. Mudah-mudahan sedaya sahabat Fatayat, rencang-rencang Fatayat saged dipun dadosaken seorang perempuan yang sholihah, ilmu ingkang manfaat barokah, dipun tetepaken imane, dipun tetepaken islame, dipun tambahi ihsane. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng ibu-ibu muslimat se-Kabupaten Temanggung ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng Ketua GP Ansor Kabupaten Temanggung, Ketua Ibnu IPPNU Kabupaten Temanggung ingkang tansah kula hormati, lan sedaya keluarga besar santriwan santriwati, jombloan jomblowati, Mbah Kakung Mbah Putri, sing prawan-prawan muga-muga ndang enggal rabi, sing joko-joko ndang entuk istri, sing duda rondo enggal ulih ganti, sing tua-tua muga-muga cepet entuk rezeki, enggal tindak haji Allahumma.
Sedaya para tamu undangan, para papa haji, bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Fatayat adalah seorang perempuan NU berkisar umur 25 sampai umur 45 tahun niku fatayat. Menawi muslimat adalah ibunya NU berkisar umur 46 tahun sampai yuswa lansia. Berarti kalau ada ibu-ibu teng Temanggung yuswane 59 tahun kok masih pakai seragam fatayat, itu namanya fatayat kadaluarsa. Fatayat expired. Mula diriwayataken teng kitab Hilyatul Aulia, biyen niku diriwayataken ada seorang fatayat saweg sarean tenggene amben, boten wayah dalu tapi sareane pas siang. Ternyata pas saweg sarean kebablasan sare temenanan, sehingga bareng sare sang fatayat niki bermimpi bapak ibune ingkang sampun sedok wafat meninggal dunia niku ketawis tenggene mimpinya sang fatayat. Di dalam mimpinya fatayat ternyata bapak ingkang sampun sedo niku sudah manggen tenggene swarga. Teng swarga niku ternyata bapake pasuryane wajahe cerah sumringah. Padahal bapak fatayat di dalam mimpinya sang fatayat niku hanya sebagai juru ladi. Dados sinoman tukang laden nyepengi ceret. Ceret niku nggih teko sing gedhe, cara Cilacap ceret, cara Piyayi Temanggung mriki napa? Sami. Sami. Nek mumpuni niki Kiai Teko. Lah menawi para ibu nyai menika ceret. Teko niku isine enggak sepintena, kangge ngejok 5 gelas mawon pun kentengan toyo. Tapi menawi ceret wong isine kathah, kangge ngejok 10 gelas mawon tesih luwih turah-turah toyane. Mula monine teko kalih mungele ceret niku benten. Menawi teko ngisi banyu tenggene gelas monine tiritir. Menawi ceret mungele odor-odor. Dados mumpuni tiritir bunyai sanes dalam sing matur bunyai niki fatayat muslimat. Ternyata bapak fatayat tenggene swarga niku pasuryan wajahe cerah walaupun namung sekedar dados juru ladi. Dinten-dinten nyepeng ceret, ingkang ceret menika isine toya bukan sembarang air tapi menika air swarga ingkang legine ngungkuli madu, putih ngungkuli susu, wangine ngungkuli kasturi. Dan ternyata anggen dados juru laden niku sangat bahagia. Tapi amat sangat kontra ketika sang fatayat niki diimpeni ibune juga datang teng mimpine sang fatayat, tapi ibune sang fatayat malah manggene teng neraka. Niki rada unik. Bapak manggen teng swarga, ibu manggen teng neraka. Teng neraka sang ibune fatayat niki jebule dina-dina disiksa kali malaikat. Sing akhire sang fatayat di dalam mimpi rasane iba melas karo ibuke sehingga berusaha manggil-manggil ayahnya untuk nulungi ibuke sing manggon teng neraka. Wong jarake tebih keadaane darurat. Sang fatayat manggil-manggil bapake karo bengok-bengok. Bapake. Mboten bapake mriki nggih.
Dalam opake jarake tebih mestine ya bengok-bengok. Masa kok jarake tebih lek ngundangi mamung, Pak tulungi mae ya ora krungu. Bengok-bengok, Pak tulungi mae. Tapi si anak pun teriak-teriak berusaha manggil sang ayah, tapi ternyata bapak niku nggih mireng. Si putri niki manggil-manggil bapak, tapi sang bapak tidak merespon apapun, hanya wajahnya niku senyum. Lah sang fatayat kaget, loh bapakku kok nulungi makku kok malah mung mesem. Apa kaya niki puluhan tahun urip ning alam dunya, hidup dalam satu atap rumah ora podo saling cinta mbiyen. Sing akhirnya sang fatayat merasa kecewa bapak enggak mau nulungi ibu. Sang fatayat niki di dalam mimpi berusaha masuk tenggene neraka kepingin nulungi ibu. Lah ternyata jangankan sampai masuk tenggene neraka, nembe dugi ngajeng pintune neraka, sang fatayat kecipratan geni neraka. Lek kecipratan niku sebelah tangan kanane, bareng kecipratan geni neraka, sang fatayat niki akhirnya njur geligah tangi, bareng tangi piyambake kaget. Wong pas lagi sarean niku sehat-sehat mawon, bareng ngimpi kecipratan geni neraka, tangan kanane sang fatayat niki sengkleh. Pirsa sengkleh jenengan Bu? Sengkleh ki cara piye mriki napa? Sami pada bae kados teng Cilacap bahasane sami sengkleh. Bareng tangane sengkleh tayat niki akhirnya langsung tindak tenggene daleme Kanjeng Nabi curhat napa ingkang dipun impeni menika sang fatayat dipun criosaken kalih Kanjeng Nabi. Setelah dicriosaken Kanjeng Nabi paring pirsa pilih ternyata menika sang fatayat bapak ibune ingkang manggen di tempat yang berbeda. Bapak manggon teng neraka, ibu kuali. Bapak manggon teng swarga, ibu manggon teng neraka. Jebule biyen wekdal uripe ning alam dunya bapak ibune hidup dalam satu atap rumah tapi amaliyahnya berbeda. Bapak seneng sodakoh jariah tapi istrine pelit medit mbetitil bakhil kucren jelantir kaya upil kudanil. Ternyata dicriosaken kali sang fatayat pancen nggih biyen bapake setiap badhe sodakoh niku mesti ditegur karo sang istri nggih niku ibune fatayat. Nek arep sodakoh maring masjid, sodakoh nyang yatim mesti disindir karo garwane. Sodakoh terus. Ya pancen bener sodakoh kuwi apik Pak, tapi deloken ki bojomu. Aku dina-dina ki lek dadi wong wedok tak berusaha semaksimal mungkin ana duit iso dibagi kanggo nguripi kabeh keluarga. Seneng sodakoh tapi aku niki diparingi duit mung 50, jamaah iki duit 50 kira payu. Sekedap iklan rumiyin. J matur Mbah Nawon, alhamdulillah niki pengertosan sangat fatayat Kabupaten Temanggung. Amargi kita indoor di dalam gedung pemuda, dados deleweran keringete sampai blobor celake. Mudah-mudahan ya melu blobor dosane. Amin. Blobor kabeh penyakite. Amin Allahumma. Matur Mbah Nuwun niki sing ceramah setunggal wedange kalih. Kersane ngaose dangu nggih Bu nggih. Sampai jam pinten mangke? Dalem? Sampai jam kalih. Salat duhure 2:30. Modele fatayat muslimat. Salat duhur 2:30. Ya mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Amin Allahumma. Ternyata bapak senang sodakoh, istrinya niku mesti nek suamine sodakoh niku ditegur, sehingga ternyata sang suami pancin jawabi, mak belanja dapur wis tak cukupi, anak ngaji wis tak biayani,
kehidupan monoliftik, bedak baju yo kabeh mesti anyar. Aku sedekah bukan dalam rangka aku ngarep-arep rondo tanggane niku mboten, nanging kula sedekah niki karena pancen wis dadi hake kula. Wong sugih yo seneng sedekah, tapi ternyata sing istri mesti nggak terima menawi suamine sedekah. Mula sing akhire manggen teng neraka, dina-dina disiksa, dibandemi geni neraka. Tapi lek bandemi niku malaikat mesti kena tangkis karo ibu Fatayat niku wau. Ternyata lek nangkis niku namung ngangge secuil kain taplak. Kok iso ning neraka no secuil kain taplak? Jebule ternyata sepelit-pelite niki ibunda sang Fatayat ternyata waktu urip ning alam dunyane pernah ikhlas bersedekah dengan cara wekdal hajatan barang damel maringi souvenir oleh-oleh karo sing kondangan bentuke taplak. Ikhlas sedekah niku sing akhire tekan neraka niku taplak iso kanggo nangkisi geni neraka mung secuil kain taplak. Kula crita ngeten niki amargi Fatayat muslimat niki piyayi-piyayi ingkang berdikari, ibu rumah tangga ingkang bijaksana yo bijaksini. Kenapa bijaksana dan bijaksini? Mestine jadi ibu rumah tangga iso pinter ngatur ekonomi keluarga plus nderek berorganisasi niku ite-ite urunan. Leres Bu? Ite-ite urunan iuran patungan sak piturutin jenengan rawuh wonten mriki napa mboten biaya? Biaya numpak odong-odong, numpak kopata, yo bensine. Durung ninggali putra teng dalem dinten Ahad ngeten niki mesti nyangoni bayar pajak harian rumiyin. Jenengan rawuh wonten mriki oleh malih niki iuran Fatayat muslimat niku mesti nggih to Bu? Tapi niki adalah kula panjenengan sedaya berusaha ngurip-urip sebagai seorang wanita tenggene Nahdlatul Ulama kersane NU. Fatayat muslimat tetap ngrembaka tenggene Kabupaten Temanggung menurut panjenengan menggelontorkan dana 10 nganti 50.000 tenggene dinten menika niku menurut panjenengan adalah kangge nolak bala narik rizki estu berhikmat tenggene Fatayat kersane tambah maju. Tepuk tangan rumiyin. Niki sing diwastani dinuna dinul ajais. Agama kita niki agama sederhana, tapi nek masalah ken ngibadah karo Gusti Allah niku istimewa. Dinten Ahad niki paling enak Bu. Jenengan ora mawi dadak lunga-lunga ning dalem goreng mendoan, goreng timus, nonton TV karo pijet-pijetan. Tapi kok dipilalai jenengan rawuh wonten mriki karoyo-royo sami duduk praktis bokong nglemprak sikile atis. Dipilalai urunan yo malah ora keduman senek barangan. Iki diwastani dinuna dinul ajais. Agama kita agama sederhana, tapi masalah ibadah karo Gusti Allah niku istimewa. Allahumma amin. Niki panas-panasan gerah-gerahan kados niki ikhlas. Derek berkhidmat tanggane Fatayat muslimat ikhlas. Tuku aji diwadahi gelas mangkat ngaji atine kok pinter ya dadi backing vokal. Mending dados backing vokal ketimbang baking soda. Tuku aji karo tuku pulas Fatayat lemu anake rolas. Diamini kula nggih cita-citane ngaten anake rolas.
titip-titipaken teng pondok-pondok pesantrenipun Bu Nyai sedanten kersane kula dadi wong Temanggung tenanan. Nggih niki jujur mawon Bu, fatayat nimbali kula dalam waktu sesingkat-singkat. Tepuk tangan sik ra apa-apa. Sing lintune menawi jenengan mireng desas-desus niku nunggu kula 2 tahun 3 tahun ini kula ngaji teng condong niku malah Sohibul Hajat nunggu 3,5 tahun jan kawit tanggane meteng babaran sampai meteng meneh niku 3,5 tahun lah niki fatayat mung 1,5 bulan nimbali kula. Tepuk tangan meneh. Jujur mawon Ibu Bupati, menika fatayat nimbali kula cuman waktu singkat 1,5 bulan itu pakai orang dalam. Pertama, niki tak akoni nggih, fatayat niku politiknya luar biasa. Mohon izin ya Ibu Bupati, Bu fatayat niku pakai politik nimbali kula dengan cara sing diuber niku Bapa Mara Sepuh kula rumiyin. Yang kedua, bojonya saya. Monggo lah Mas Fitroh niki Mbak mumpuni dipun selake wekdal kangge silaturahim kali fatayat Kabupaten Temanggung. Sing akhirnya kula jujur mawon nek kula pun full, jadwal ngaos pun padet, 1 bulan kok full panci kula nyuwun kali bojo lanang kula, Mas sekali-kali mbok yo aku ki diajak liburan jalan-jalan karo didulangi mbako. Ternyata sing akhirnya panci kula nggih kedah melegalkan waktu istirahat saya kangge silaturahim kali fatayat Kabupaten Temanggung. Tepuk tangan sik ora apa-apa. Sampai niku nembusi tindak tenggene daleme Mara Sepuh kula bolak-balik niku fatayat. Saestu tapi luar biasa niki fatayat kula nggih termasuk salah satu fatayat juga kula umur-umur fatayat niki. Karena saya kelahiran 95 niki berarti fatayat milenial. Yang kelahiran 90-an kan namanya gen milenial. Yang kelahiran tahun 2000 itu namanya Gen Z. Yang kelahiran tahun 2021 setelah corona itu namanya Gen Alpha. Lah muslimat yang kelahiran tahun swidak tahun 70-an, maaf ya, itu namanya Gen Purbakala. Gen artefak. Ning padha-padha ikhlase nggih Bu nggih. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadana fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Salawat salam. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Iwa bandeng apa iwa sepat wong yen gendeng wong gendeng ora wajib sholat. Tuku beras kalunge coklat yen ngaku waras ora mungkin ninggal sholat. Sholawat. Allahumma sholli wa sallim ala
Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Niki biasane menawi pengaosan kok sholawatan kali asto kanan asto kiri niku biasane lare Ibnu PBNU nggih Bu nggih. Ternyata fatayat muslimat juga butuh hiburan. Ya tepuk tangan malih, luar biasa. Diniate kangge buang jenuh, buang suntuk ngaten nggih Bu nggih. Kenapa? Karena memang sekelas putrine Kanjeng Nabi Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha niku pernah pasah kenging omongane nyinyir tetangga. Dados tetangga niku mriksani Sayyidah Fatimah niku saweg nutu. Ibu tahu nutu enggak? Nyelepno tapi manual. Dados nutu tapi mboten nutu pantun, nutu gandum. Tetangga meriksane ngucap ngene, putrine Kanjeng Nabi kok si blekusan ning pawon, dina-dina ning pawon, dina-dina masak malah lagi nutu saiki. Mbok yao Sayyidah Fatimah, jenengan ki nyuwun karo Kanjeng Nabi digolekke pembantu apa rewang ngono ku Ibu. Ternyata rada dipikir niku kalih Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha. Sehingga bareng dipun pikir akhirnya memberanikan diri soan tenggene dalem ayahanda wekdal iku Sayyidah Fatimah malampun garwa geniku kalian Sayyidina Ali karramallahu wajhah bareng tindak tenggene dalem bapake. Ternyata Sayyidah Fatimah ngendikan ngeten, Pak, kula niki mboten nyuwun sugih, kula mboten badhe nyuwun gelang, kula mboten badhe nyuwun emas, tapi kula nyuwun supados ngapunten pareng napa mboten nggih menawi kula anggen dados ibu rumah tangga ngingu pembantu. Ngipun goletaken pembantu niku mboten, tapi Kanjeng Nabi ngendikan ngeten, "Nduk, sapa wonge ora kepengin urip mulya. Pramila nek sampeyan kepengin urip mulya aja lali nek lebar salat jenengan maca tasbih ping 33, maca alhamdulillah ping 33, maca takbir ping 33. Lan nek sampean kepingin nyambut gawene kepenak, nyambut gawene ngomah enteng, ditambahi ghuslul ina wa toharul fana yurisani ghina. Napa maksude? Ya kuwi nek sampean kepingin sugih nyambut gawene dadi enteng, amangka sepisan dadiya ghuslul ina, seneng umbah-umbah wadah bekakas. Wadah bekakas napa berkakas? Bekakas. Yang kedua, watoharul fana, dadi wong sing seneng nyapu teras serambi omah. Niku yurisane ghina, menyebabkan dadi wong sugih. Niki rada unik nih, njaluk pembantu, njaluk rewang. Niki nek kula ceramah nang nggone TikTok kayane aku wis diserang karo Gen Z niki. Tapi menawi kula badhe dibantah yo mboten masalah. Niki adalah hadis sahih dipundhut saking kitab namanya Jam'us Shahir. Terus kitab Jam'us Shahir menika kumpulan hadis-hadis sahih, mboten namung saking Bukhari Muslim tapi kumpulan kitab Jam'us Shahir niki memuat hadis ingkang sahih. Dan niki hadis sahih bahwa resep kisi-kisi ben cepet sugih ghuslul ina wa toharul fana, seneng umbah-umbah bekakas dan seneng nyapu serambi teras. Mula pantes nggih menawi mbah-mbah kita, ibu-ibu kita dulu mbiyen nggih, sinten nika sing ngantuk sepele kesoting pas lagi ndingkluk ngene iki. Nyatane jenengan rawuh nggih gasik ten mriki nggih Bu? Kawi jam pinten rawuh? Ya Allah, jam 7 pagi. Masya Allah, nggih teng dalem pun masak. Masya Allah, ingkang putra nggih pun disangoni. Masya Allah, malah sabek ting pondok sedanten putra putrine.
Masya Allah, mudah-mudahan kerasan ting pondok ngilmune manfaat barokah. Amin Allahumma. Jam pitu pantesan rawe tengah jeng piyambak empun booking tempat ternyata ngeten niki sampai jam 2 nggih ikhlas. Masya Allah, nun sewu Bu Fatayat, Bu Nyai, Ibu Bupati menawi pembicara ngaos teng Fatayat nggih biasa sampai jam 2 sore. Dari senyumnya Bu Nyai kula radi mencurigakan. Dados niki menawi ngaose sampai jam 2 sore, minggahe niku jam setengah 11, berarti kan ngajine 3 jam setengah. Masya Allah, niku jenenge gragas. Lho koyo ngaji 3 jam setengah, mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Amin Allahumma. Orang tua kita dulu menawi ngendikan niku panci leres, Nduk, nyapu ki sing bersih supaya sesuk suamine ganteng ben ora brengosen. Lah anak-anak Gen Z, Gen Alpha dingendikane ngaten, walama saniki sing brengosen malah sing ganteng, ngono jawabe. Karena anak hari ini ternyata lebih mengakui dan meyakini mau melakukan kuotes orang western, orang-orang barat, lebih digugu ketimbang pangandikane wong tua zaman biyen, padahal isi maknane sama. Bukti nyata menawi tanggene kamus kuotes orang barat, kata Gumer Mirdaun, pakar ekonomi dunia, mengatakan the success man is one who can manage the time. Kan ketok keren ngono to. Artine ngomong wong sukses wong sing iso ngatur waktu. Ngono tok. Kata Charles Duhigg di dalam bukunya The Power of Habit, orang yang sukses adalah ketika bangun tidur mau merapikan tempat tidurnya, maka 206% ciri-ciri wong sukses. Ngono tok. Ya lebih keren ngendikane orang tua kita zaman dulu. Tapi ternyata maaf ngendikane wong zaman sengin sakniki dikalahkan dengan kata-kata mutiara TikTok. Sakniki ibu-ibu muda lebih percaya karo kuotes-kuotes teng TikTok ketimbang pangandikane tiang sepuh zaman sengin. Maka ngapunten menawi zaman sakniki tiang sepuh panci didik anak niku kudu bener-bener sabare ditambah, karena Sayyidina Ali karramallahu wajhah ngendikaaken didiklah anakmu sesuai dengan zamannya. Duren-duren roti-roti, biyen yo biyen, saiki yo saiki. Mula hari ini tiang sepuh kudu dawa manahe, sebab wong tua siji iso ngrumat anak 8, tapi anak 8 durung mesti iso ngrumat wong tua siji. Betul? Ana wong tua ngrumati anak ngenten-ngenteni kapan gedene, tapi ana anak ngrumati wong tua ngenten-ngenteni kapan. Oh. Padahal yang namanya seorang ibu meriksani anak sehat tok niku pun seneng. Mula kula pundhut pangandikane Allah yarham al-mafurlah Mbake Khudori Tegal Rejo Magelang, zaman akhir kados niki cukup dadi wong selamet niku bejo. Tak ulang, zaman akhir kados niki cukup dadi wong selamet niku bejo. Anak ora kudu ranking siji, asal gelem ngaji tok niku pun keren. Anak ora usah kudu muluk-muluk harus menjadi apa besok besarnya, cukup gelem ngaji, ora tawuran, mboten seks bebas, mboten pergaulan bebas, mboten judi slot. Teng zaman akhir kados niki mpun bejo duwe anak model ngaten niku. Sedangkan orang tua meriksani anak sehat mawon pun rasane pun bangga. Lewi-lewi kon duwe anak gelem ngaji, salate ora ketinggalan, diperintah dikongkon wong tua manut, rasa banggane luar biasa. Betul? Leres. Luwih-luwih bareng duwe putra Idul Fitri setiap riyaya nyangoni karo wong tua 2.500.000 anak mbarep. Niki Mbah, Mak, tak sangoni
2.500.000 rono nggo tuku kinang. Ibu enjawab, ya halo ya Rahman, seneng tenan ya halo, di anakku pengertiane ngene iki ya halo. Nah 2.500.000 kon nggo tuku kinang, wentuk 2 truk di anak kok iso pengertian karo wong tuwa ngene dikeki duit 2.500.000. Ya muga-muga ndadekno berkah karo anak turunanku kabeh, iso berkah donya akhirate. Anak mbak arep kowe 2.500.000. Padahal anake 7 awe 2 jutaan kabeh kan total dadi 14.500.000. Akhirnya wayah riyaya Mbah Putri nangis karo nyepeng duit 14.500.000. Ditakoni karo Mbah Kakung, biyunge anak kumpul kabeh ya nangis, ora kumpul ya nangis. Lah kowe nangis kowe mergane ngopo? Wes samang kawit wau nangis. Samang. Jebule mumpune wis dadi wong Temanggung. Mbak Putri jawab, ya Allah, bapak piye aku ora nelongso. Ya aku bersyukur alhamdulillah anakku 7 sukses dadi wong kabeh. Malah ke anak barep awe 2.500.000. Nanti sing ragil bontot sing nomor 7 ya weh 2 jutaan, EKP 14.500.000. Mula aku nangis, ning apa mbiyen konggone gawe mung 7. Jajal nek gawene bocah 15. Dadi 35 yuta, Pak. Apa yuyu saiki gawe meneh ya ora apa-apa. Mbak Kakung mangsuli, piye arep gawe meneh wong kowe wis melengkung anake kok gawe meneh. Jebule wong tua mung mriksani anak sehat tok sakjane pun seneng. Nggih Bu nggih. Nggih Bu nggih. Ning kawonten kenyataane ya ora ana critane bocah pitawe 2 jutaan kabeh niku kan mumpuni sing crita. Kenyataane duwe anak 3 Idul Fitri kumpul kabeh. Ketika wong tua cerita anak paling nek ditakoni karo tangga. Nek ora ditakoni jenenge wong tua ora pernah cerita anak. Nggih Bu nggih. Mbah, putra Mbajeng sakniki ting pundi kok jarang ketawis? Ya Allah, alhamdulillah anake aku sukses. 3 dadi wong kabeh, langka sing dadi cempek. Anak mbarepe aku alhamdulillah ning Temanggung malah iso dadi bupati. Lah iku si Agus. Aja salah ke Agus Gondrong anakku kae. Maaf nggih Bu Bupati. Aja diwadulke Bapak nggih Bu nggih. Mergo kawit cilik alhamdulillah prihatin urip ning gunung kono. Dina-dina tak pakani jipang. Ling mergo prihatin alhamdulillah ing atase lurah malah dadi bupati. Anakku mbarep kaya Agus Gondrong. Si nomor 2 ning Jakarta alhamdulillah ingin nambah kirim 3.500.000.
Senajan rongsek wong juragane ora iso tindak haji lantaran berkah rezeki saka rongsek. Aja ngece sampean Yusartina. Si nomor 3 alhamdulillah ning gone Medan kono iso dadi sentara. Sing bener apa? Lah wong angger wis tuwa ngomonge angel. Ini cara surat Yasin wa man nu'ammir hununakis fil khalqi. Wong angger wis tuwa dikurangi nikmate. Mulane alhamdulillah bareng anak wis padha mondok kabeh, bareng tuwa aku penak uripe. Senajan yo anak lagi berkarir kabeh yo piye meneh. Bareng wis tuwa ya rantang runtung mung wong loro ngene iki ning omah. Malah-malah wingi Mbah Kakung njaluk disambelno terasi. Jenenge mripat wis ora jelas. Mbah Kakung matur jarene, "Ninine, tolong aku disambelno terasi sing terasine dibakar." Akhirnya bareng terasine tak bakal ning pawon, bareng mateng tak sambel. Lebar sambel dadi tak tawakno karo Pak iki, "Pak, jarene arep mangan karo sambel terasi." Sambele wis dadi rono mangan, bareng mangan tram-tem entek setengah piring terus protes. "Mak, kejeneng sampean lek nyambel ora kaya wingi ya. Kejeneng terasine kok rasane pahit, mambune sengir. Anune ngopo jajal? Mripatmu kan wis bereng. Ora patek jelas nggo ndelok. Kae nang arep pawon. Biasane nggo ngising kucing. Jajal diciliki anune ngopo? Bareng tak ciliki ngarep pawon, tak cepeng ya Allah. Jebule terasine siwutuh. Lah sing tak sambel mau bakaran apa? Bojone nyong jawab, pantesan rasane pahit, mambune sengir. Wong aku disambelna bakaran tai kucing. Tapi ora apa-apa mah, kadar wis mangan entek separo. Ya Allah, wong angger wis tuwa Bu. Wong kula niki mung tiru-tiru swara kaki-kaki ngene kempole kenceng kene. Apa meneh sing tuwa tenanan. Mula kenging napa seketika tiang sepuh terkadang maaf-maaf lagi masa mudane entek kanggo ngrumati anak bareng kalau seorang anak sampai memaksa ibunya atau bapaknya niku kakek nenek yang ngrumati putu niku sudah termasuk mendekati kedurhakaan. Kalau sampai dititipi putu Mbah Kakung Mbah Putri sholatnya jadi terbengkelai. Kalau kadang-kadang mantu soal naringgone mertua putu ora disangoni protes abong kebangetan lebar mbakun kok rasa peseracan. Padahal namanya Mbah Kakung Mbah Putri orang nono kewajiban maringi nafkah. Ketika kok maringi sodakoan, yoniku nilainya hanya sodakoh karena bukan kewajiban nafkah. Pramila seorang nenek, seorang kakek pun boten nonton otot kangge ngrumati seorang bayi. Maka kenapa kok sampai dititipi putu, sampai dipaksa salate terbengkelai, ngibadahe dadi tersendat, niku diwastani termasuk mendekati kedurhakaan. Mugi-mugi tiang sepuh kula panjang sedaya kaparingan sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, dijauhkan dari segala malapetaka. Sing sampun mantuk tanggal lambar diparingi padang jembar kubure dikampilaken hisabe, amin Allahumma.
niki nembe mukaddimah. Dereng inti wong tine niki adalah dhiba akbar plus niki haul masal ingkang diwontenaken Fatayat Kabupaten Temanggung. Alhamdulillah. Sakjatosipun Fatayat Kabupaten Temanggung rutin ngawontenaken dhiba akbar setahun sepindah persis sasi bulan Maulid. Tapi ternyata bulan mulut wis entek nembe kebagian mumpuni. Sing akhire dhibaknya niki teng ba'da mulut Rabiul Akhir. Alhamdulillah. Mboten permasalahan niki mboten tenggene bulan Rabiul Awal, amargi menawi kula panjenengan sedaya kok maos dhiba, maos sholawat, kula panjenengan sedaya niki dalam rangka meningkatkan mahabbah. Mahabbah niku cinta pakai pamrih. Tapi nek mawaddah niku cinta mboten ngagem pamrih. Contoh nek mahabbah niku cinta kali Kanjeng Nabi, pamrih adalah ngarep-arep syafaat pitulungane Kanjeng. Tapi nek mawaddah adalah cinta tanpa rasa pamrih. Cintane sinten tanpa rasa pamrih? Cintanya seorang ibu kali putrane, cintane seorang suami istri niku namanya mawaddah. Mula kaya napa pengantin anyar sampai entut mambune nanas. Niku kan cintanya mawaddah tanpa rasa pamrih, sampai entut mawon mambune nanas. Mung kula nyicipi wingi kok. Pengantin anyar rasane grogine ora karu-karuan, wetenge mules pating krembut kepingin ngentut. Tapi ya masa malam pertama malah entut-entutan. Sing akhirnya lek kepingin ngentut tak kimput, malah entut ora kena diajak kompromi. Dikimput malah monine dawa tit. Tapi bojoku jawab, manise. Iku namanya mawaddah, sampai entut mambune nanas. Tapi cintane kula jenengan kali Kanjeng Nabi mahabbah, cinta kangge pamrih nyuwun syafaat kali Kanjeng Nabi. Maka hari ini Fatayat Muslimat kok meriksani teng channel YouTube, mohon izin maaf ngapunten, ada yang pro Wali Songo, ada yang pro habaib. Kula paring pirsa ora usah mawi bingung. Dadi umate Kanjeng Nabi tok niku pun keren. Kula ulang, kita dados umate Kanjeng Nabi tok niku pun hebat. Kenapa dadi umat Kanjeng Nabi mon pun keren? Karena panutan kita niku khairuman, sak saene piyayi, khairuman sak bagus-baguse menungso. Menawi tenggene kitab Al-Burdah, Kanjeng Nabi niku diwastani fakon nabiyina, Gusti Allah nyiptakake Kanjeng Nabi adalah makhluk versi paling sempurna. Sempurna nopone fi kholqin wa fi khulukin, paling sempurna bentuk pasuryane lan paling sempurna akhlake. Menawi dibandingaken kali nabi-nabi lintune, ngilmune Kanjeng Nabi seluas air tenggene lautan, tapi ngilmune nabi-nabi lintune namung sak cawukane banyu tenggene tangan. Mula ngilmune Kanjeng Nabi begitu luar biasa sampai mau makan kok berdoa, Allahumma barik lana fima rozaqtana waqina adzabannar. Bareng-bareng doa mau makan, Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima rozak waqina. Pinter anak-anak. Ibu-ibu muslimat ning pojokan batin, tak pilalai ngadeg nggone ngaji mumpuni, tak pilalai pegawean ngomah nyuci baju tak pending, acara plesir maring posong tak cancel. Saking kepingine ngaji karo mumpuni kok tekan gedung pemuda karo Fatayat mung diwarai donga mangan jajal. Mau makan kita wis tuwa arep mangan lali orang ndonga rumiyin. Betul.
Leres. Padahal dibalik doa mau makan Allahumma barik lana, naknya niku nek cara ilmu nahwu dene bab domir pakai mutakallim ma'al ghair. Allahumma barik lana, ya Allah berkailah kami. Kami niku kudu wong setunggal, kami niku wong akeh. Lah sedangkan yang namanya orang minum, contoh niki kalau dipun paringi jatah wedang kali Fatayat Kabupaten Temanggung, ya Allah jan ngirit banget nggih Bu nggih. Wong nyiapke 1,5 bulan kan minimal sak galon-galone. Niki kula dipun paringi wedang kalih Fatayat. Berarti kan niki wedang jatahe nyong. Nyong apa aku? Aku apa nyong? Kula apa nyong? Niki wedang kan jatahe nyong. Sing nginum nyong, sing menikmati nyong, sing uli manfaat nyong, sing entuk kesegaran nyong. Harusnya doa mau makan nggak Allahumma barik lana, tapi Allahumma barik li. Oh barik nyong yora nono dong, Allahumma barik nyong yora nono. Harusnya pakai mutakalim wahdah, Allahumma barik li, ya Allah berkailah nyong. Allahumma barik nyong. Harusnya pakai takalim wahdah, wong sing nginum nyong. Tapi kenapa kok Kanjeng Nabi maringi pirsa doa mau makan baik sendirian ataupun berjamaah tetap ngangge mutakalimal ghair, Allahumma barik lana, berkailah kami. Ternyata Kanjeng Nabi maringi pirsa hanya untuk minum seteguk air saja kita pakai jasanya banyak orang. Berarti niki wedang ono pabrike. Nek ono pabrike berarti ono pekerjane. Nek ono pekerjane berarti ada yang mengedolkan. Jadi mengedolkan kan? Gara-gara Allahumma barik nyong. Ada yang mendistribusikan. Ono salese. Nek ono salese ono bakule. Nek ono bakule berarti ono warunge. Nek ono warunge nganti tekan mejane kula mriki berarti ono sing tuku. Sampai kita berdoa Allahumma barik lana, maksudnya Kanjeng Nabi hanya kita yang menikmati, tapi ternyata pakai jasanya banyak orang. Maka Allahumma barik lana, berkailah kami, berkailah pabrike, berkailah juga pekerjanya, berkailah juga sing tuku, berkailah warunge, berkailah bakule, sampai tekan telake nyong. Yo kadar telak-telaku dhewe iki ya Bu ya. Telake mumpuni saya ngucap Allahumma barik lana, saya juga ikut keberkahan mergo jasanya banyak orang. Bayangkan ini hanya minum seteguk air putih, durung mali makan. Piyayi Jawa durung diwastani madang nek durung mangan sego. Betul? Bukti nyata piyayi Temanggung ndahar muntul entek papat. Muntul begini ya. Singkong cara Cilacap budin, cara Temanggung jendal. Ngerti aku. Dadi mantune Kyai Usman Ridho diparingi pirsa singkong cara Temanggung jendal. Talas nek cara Kyai Temanggung nyebute kimpul. Cara Cilacap Banten utawi sunti. Banten adalah talas ingkang batangnya warnane putih. Sunti adalah talas ingkang batangnya warna hijau. Nyebute benten. Tapi nek teng Temanggung entah ijo entah putih nyebute kimpul. Sedangkan muntul rasa ngece sampean, guyune ngece niki sing ngarep dhewe iki. Ya padha ul-ule wingking kok jenengan nyebut kimpul, aku muntul ning benten jenis. Nek muntul nika ubi cilembu nika lho Bu. Sing warnane kuning ungu, nek cara mriki telo. Telo niku sing nggih ndamel timus. Jendal sing nggo gawe gethuk.
jenengan kudune gawe lagu dhewe. Lagu asline kan gethuk asale saka sakit lo lagu asli. Tapi mergo ta mriki singkong niku jendal gawe lagu dhewe gethuk asale saka Piyayi Temanggung dahar jendal entek papat ngakune urung madang. Dahar kimpul dirawun entek rong piring ngakune durung madang. Sebab madang niku wis mesti mangan sego. Lah kita untuk makan sesuap nasi pakai jasanya banyak orang. Nasi niku saking wos niku saking pari, mestine ana sing nandur pari, ana sing lemeni, ana sing nganti tekan nyelepno nganti dadi sepiring nasi. Kita ngucap Allahumma barik lana, berkailah kami, berkailah juga petanine, para pelaku usahane, supaya napa diberkahi kabeh, mlebet teng padaran pun dadi berkah. Allahumma. Kanjeng Nabi sampai hal seperti itu lembut sangat ngilmune. Mula kula jenengan sakniki rasa muluk-muluk kepingin dadi apa? Arep tanggane sugih, omahe lantai 12 ora masalah. Tanggane duwe gelang nganti selengen nganti tekan kelek ora apa-apa. Duwe mobil truk nganti Alphard, oh silahkan. Hari ini cukup dadi umat Kanjeng Nabi sing selamat niku pun bejo. Allahumma. Niku nembe ilmune Kanjeng Nabi sampai teng kitab Al-Burdah. Kalau akhlaknya Kanjeng Nabi dibandingkan dengan nabi-nabi lintune, maka akhlaknya Kanjeng Nabi adalah derese banyu udan yang turun dari langit ke bumi. Tapi akhlaknya Nabi lintune niku hanya setetese banyu udan. Jangankan 11-12 yang mendekati, menyerupai, menyamai Kanjeng Nabi niku mboten nonton. Mula kenapa Kanjeng Nabi punya titel maksum, bersih dari dosa, mahfud, orang mungkin gawe dosa. Sampai tenggene qasidah lam yahtalim qatuta hamut lakon abada. Kanjeng Nabi mboten pernah sare ketika kelopak matanya tertutup tapi manahnya selalu hidup. Ketika Kanjeng Nabi tindakan gegermetan laler nggak kerso menclok tenggene jasate Kanjeng Nabi ingkang luhur. Sampai ketika wonten piyayi kepanggih kali Kanjeng Nabi mung mriksani punggung gegere Kanjeng Nabi, sing meriksani punggunge Kanjeng Nabi rasa rasane kaya adep-adepan kali Kanjeng Nabi, saking sempurnane Kanjeng Nabi. Ning jangan kemudian jenengan menjudge bahwa Kanjeng Nabi bukan manusia. Kanjeng Nabi niku kagungan sifat basyariah. Belegere Kanjeng Nabi beleger menungso. Jasad badane Kanjeng Nabi badan menungso. Ketika kepanasan Kanjeng Nabi nggih saged kipas-kipas. Ketika Kanjeng Nabi kehujanan otomatis Kanjeng Nabi berteduh. Ketika Kanjeng Nabi ngelih lapar nggih kepingin nggak ada yang 11-12 kon dipadake kali kula jenengan. Mula niku pernah wonten riwayat menceritakan Kanjeng Nabi setelah wudu terus mencium keningnya Sayyidah Aisyah garwanipun. Ibu tahu kening? Ibu tahu kening? Kening niku cara basa Jepang bathuk. Cara piyayi mriki? Sami. Wah, niki jenengan naturalisasi saking Jepang berarti, Bu. Setelah Kanjeng Nabi wudu, mencium keningnya Sayyidah Aisyah, mboten wudu malih, langsung sholat jamaah teng masjid. Nah, seketika kita semuanya meyakini Ahlus Sunnah wal Jamaah ada 4 madhab yang sah. Salah satunya Imam Syafi'i ngendikaaken suami istri lebar wudu, senggolan kulit, pakai atau tidak pakai nafsu tetap batalake wudu. Kenapa? Karena prinsip Imam Syafi'i suami istri adalah hubungannya ajnabiyah. Napa niku ajnabiyah? Wong liya sing boten nonton hubungan darah.
Setelah menikah sah menurut agama dan pemerintah, maka halal untuk maaf saling bergaul baik secara dohir nopo dene batin. Tapi suami istri lebar wudhu senggolan kulit membatalkan wudhu pakai atau tidak pakai nafsu, karena alasannya Imam Syafi'i jerone ati sapa sing ngerti. Contoh Pak Bupati Agus kepanggih kali mumpuni ngendikan kali Ketua PC Fatayat, Ibu Hajah Kurnia, kula nyuwun izin saking banggane Fatayat Kabupaten Temanggung sebulan setengah iso nanggap mumpuni. Aku mangke nek ketemu mumpuni arep salaman, kira-kira jenengan membolehkan atau tidak? Bu Nyai Kurnia mangsuli, nggih pareng Pak Bupati, tapi izin dulu sama komandan pletone jenengan. Gini kuwi Bu Bupati marengke napa mboten? Akhirnya Pak Bupati pamit kali garwanipun ngucap ngeten, ayang embeb, kula saking banggane lho, Pak Ayat kok iso nanggap mumpuni malah iso ngaji ning gedung pemuda sing cuacane niki kaya ning Afrika Selatan. Nek cara basa Jepang mlegeb. Cara ing Temanggung karo dereng jajah niku mlegeb napa? Asomo ya asomo padha mlegeb niku kaya dimplek ngono kuwi. Kaya di rame apa? Diimbu kuwi gedang diimbu. Nek saran kula mlebet boten masalah, aman-aman. Niki namung Pak Bupati ngendikan aku bangga karo katanya bisa nanggap mumpuni. Wahai istriku komandan peleton, bolehkah saya salaman dengan mumpuni? Ternyata Ibu Bupati ngendikaken, boleh Pak. Sing penting jenengan pamit karo mumpuni gelem apa ora salaman kali jenengan. Yang kedua, kula mboten bakal cemburu karena saya niki ketua tim penggerak PKK ngertos bagaimana sibuknya sebagai seorang bupati dan memang aturan protokolnya mboten napa-napa salaman. Matur nuwun ya Allah, gara-gara legep niki langsung diparingi segera matur nuwun. Tanda niki berkah Fatayat Allahumma tekan pundi pareng Pak sama karo mumpuni. Sing penting kula namung titip pesen mangke lek salaman karo mumpuni aja karo nafsu. Iya lah sing paling ayu sak Kabupaten Temanggung ya cuma dirimu ayang mbek. Akhirnya Pak Bupati terus ngendikan kali kula mumpuni, kula pun pamit kali Ketua PC Fatayat, kula pun pamit karo komandan peletonnya saya niki mau salaman kali jenengan membolehkan atau tidak? Boleh Pak Bupati, wong lanangnya batal wudhu gampang make wudhu meleh, cuma sesuai dengan anjuran garwane panjenengan jangan pakai nafsu. Siap. Akhirnya Pak Bupati bareng nyepong tangane mumpuni jebule rada krasa gremet-gremet. Setrume rada dhuwur, tegangan tinggi nganti griming-griming. Sing protes si Bu Bupati, Pak, kok lek salaman karo mumpuni rada grogi. Ora kaya biasane, dadi bapake lek salaman karo nafsu nggih. Pak Bupati ngendikan, "Mboten lesane ngendikan boten, tapi kan jerone ati sapa sing ngerti." Mula niki kula kali Pak Bupati benten mahram pun dan suami istri saja yang di rumah walaupun sudah nikah lawas rasa mani dadak pengantin anyar, pengantin lawas, pengantin bodol-bodolan pengantin. Kadang-kadang kendala sahabat liwat nang dene lawang rada sempit, senggolan bokong biasane pati krembut. Jerone ati sapa sing ngerti. Saya cerita begini tidak untuk membandingkan madhab yang satu dengan madhab yang lain, tapi untuk membandingkan mana manusia kula kados jenengan niki dan mana Kanjeng Nabi. Pramila Kanjeng Nabi adalah khairuman sak sae-sae kiai ingkang kula panjenengan sedaya hari ini sami wontenaken hibah akbar karena dalam rangka mahabbah ngarep-arep syafaat
Kanjeng Nabi, cinta penuh dengan pengharapan mugi-mugi fatayat muslimat adalah kiai-kiai ingkang tetap melanggengkan riba, melanggengkan sholawat kersane pinaringan syafaatipun Kanjeng Nabi sesarengan kempal wonten swargane Allah. Allahumma Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sallu ala Nabi Muhammad berperbana dari santri Pondok Darussalam. Alhamdulillah luar biasa bereknya mereka ingkang terlibat adalah santri sedanten dan background santri sedanten. Napa malih niki Oktober mendekati tanggal 22 sehingga pakaian mereka nggih kagungan beberapa pakaian, tapi alhamdulillah hari ini diberkahi santri-santri saking Darussalam. Disarep dulu Pak Ipah nggih buat santri-santrinya Darussalam dulu. Ibu-ibu matayat yang biasa bertugas, yang aku sing bertugas supaya aku sing ngomong saweran. Boten iki karena kanji santri Darussalam yang tetap disemangati. Hari ini kula nampi dawuh saking Ahlul Bait Tegal Magelang, bilih ternyata kanji pondok pesantren pundi kemawon saged mengalami penurunan jumlah santri pendaftar. Terus upami nggih menawi biasane nerima 1000 niku anyar santri baru paling hanya 700 mawon boten mangkat. Sehingga kaya napa dalam niku diperparingi pirsa kalian para Ahlul Bait Tegal bilih panjenengan sedaya tiyang sepuh tidak usah khawatir menitipkan putra putri ke pondok pesantren, karena tenggane taklimul muta'alim justru kita orang tua ketika mau menitipkan putra putri ke pondok pesantren maka 2 bulan waktu estimasi untuk memikirkan secara matang putra putri bagi dititipaken ke pondok pundi. Boten usah nawi kuatus kok diwastani wong tua rewel niku boten. Tapi justru Anda, kita sebagai orang tua berhak memilih pondok A pengasuhnya adalah Kiai A, putrane Kiai B. Mudah-mudahan ya Allah niki mergo pengasuhnya niki Kiai ingkang leres-leres Kiai tenanan. Ya ora ono kiai-kiaian, Kiai tenanan. Kemudian niki peraturan pondoknya saya langsung niki santri putra santri putri terus pundi tanggene masyarakat, apakah satu lingkungan kali masyarakat atau khusus tanggene tempat pondok niku sampai sedetail itu, sampai panjenengan boleh bertanya dewan asatid ustadzanya lulusan saking pondok pundi kagungan ijazah napa mboten saking turute. Nah kata taklimul muta'alim itu hak orang tua paling sekedar waktu minimal 2 bulan. Maka silahkan tim Temanggung kuatah sangat pondok pesantren, silahkan putra putri titipaken tenggene pondok. Kok putrane ngersakaken kebih silahkan teng Lirboyo, teng Sarang, teng Ploso, teng pundi kemawon. Sing terpenting orang tua selalu mengawasi. Alhamdulillah santri Darussalam hari ini juga mewarnai keluarga besar jamaah Bidat Akbar wonten Fatayat. Alhamdulillah menika Pak Banser beberapa pun persiapan. Emang hari ini pun jadinya nih jam 10 waktu Indonesia Temanggung. Terus Temanggung itu jamnya mundur malah kalau dugi tentu ini kasih sesuai dengan undangan saking Fatayat serta Nasedoso. Seperti biasa Fatayat menikah muslimat maupun malih acara schedule-nya banyak, apalagi alhamdulillah melalui bupati kalian itu maupun membantu menikah kata mereka adalah silaturahim. Saking bangganya Pemda khusus itu Pak Bupati saged dipun rawuh menikah kalian Fatayat muslimat saka Kabupaten Temanggung. Alhamdulillah suksesnya pengajaran ini. Tepuk tangan dulu kan di Fatayat ini luar biasa. Saya pribadi di Boten namun berita menikah mudah-mudahan disampaikan kepada kali
bungkus kadang si sekejap amargi sangat doa dipun imami kalian ibu nyai kalau betul mantul yang di rumah semoga tahu dari kalah barokah tanpa lupa kalian para ibu nyai bersama dari berkah yang kuasa tentang mereka kalian doa dan hari sekisan sekolah kalau ibu nyai matur bagi sana pun bersama berkah yang kawasan kita menikah ibu bupati matur bersama PC Patayat Kabupaten Temanggung mungkin-mungkin istiqomah semangat berkhidmat sesarangan Patayat bersama Patayat tambah rombongo dijadikan ibu rumah tangga yang solihah keluarga mawadah karomah masakinah terus keluarga ahli ibadah terus keluarga ahli sunnah apa yang